Kotok teke. Kotok teke. Teke kotok. Jangan gitu Mas saya ini serius. Jangan marah-marah. Jangan nangis coba. Boros. Aku berjuang nyambut gawe mati pasien. Boros-borosan ngono. Sumpek ya sumpek. Aku yang ngerasa Mas Bambang iki sumpek. Nyambut gawe nang Jakarta pirang-pirang wulan jono mulai. Jelajan lali karo aku, bojo lali karo anake sing jenenge Ganden. Iki anake jenenge Didi. Didi apa wong gandeng iki lho Didi. Ya umpamane ngono Didi. Oh iya Mas Bambang. Jelajan sampean gak seneng karo aku. Mbok yo sampean ning duwe anak Didi Mas Ganden. Kate Ganden. Mas. Kok cimelan aku ning asane tangga-tangga kok senenge kok bungae. Nangis ae didulang gedan ya wis meneng. Nangis ae didulang bobor ya wis meneng. Gak anakku nangis ae nek gak didulang bongkotan. Berarti gak sehat. Sehat apane? Walah anakku bendina wae panas. Lah ngono. Panas gak macem gak waras-waras. Kate tak suntikno ya tetes dome. Iya bojone teko. Kotok teke. Kotok teke. Teke kotok. Yayu. Iya Mas Bambang. Eling karo aku. Iya eling. Saya sudah 3 bulan nggak pulang. Tak transfer uang 10 juta. 10 juta kapan? Rencana. Rencana. Ojo kuwatir. Mas. Anakmu? Awake panas. Aku pulang minta uang. Minta uang mana Mas? 10 juta kemarin aku kasih. Sudah habis. Sudah habis. Kamu buat apa? Ya buat apa? Buat makan Mas. Masa 1 minggu ya wis entek? Iya sudah habis semua. Boros kamu? Nggak boros Mas. Yo, jangan marah-marah loh Mas. Jangan marah-marah Mas. Jangan gitu Mas saya ini serius. Jangan marah-marah Mas. Jangan nangis coba. Boros. Aku berjuang nyambut gawe mati pasien. Boros-borosan ngono. Rusuh. Bang batu kula. Iya mang aku dadi wedok bareng kok gepuk rasa lara metu lanangku goblok. Iya gak diajar, disayang. Soale duwe anak iki anaknya. Yayu, iya Mas. Aku eling awakmu duwe anak cilik. Iya anak cilik. Aku kuwatir nek kon niku anak kok sempitno ya. Kuwate ketok. Ya Yu, ya Mas. Timbangane awakmu nek masak wis tak tukokno Magicom. Magicom lho. Langsung montor jip iki. Magicom. Tak wis mateng. Oh, dincep-cep. Cuci. Gak usah awakmu nimbo. Mari duwe anak. Tak tukokno kumpo dragon. Oh, Baikon. Dragon sing kumpo ngene iku lho. Tari jegrek-jegrek metu. Enggak. Ora iso nek kok iku lho. Kaya ngene iki umpamane iki. Nah. Ngene. Iki kumpone. Iki
Cegrekane. Ceglek metu dhewe. Gak usah awakmu nimbot soalé kon engko beke cancer. Cancer iku opo? Cara biyen iku mari bayi iku. Iya. Ya. Iya. Nek gak iso tak kei contoh. Ya apa contone? Ya. Nah. Kriet. Kok si anyar kok mancing. Berarti njaluk dipancing. Mancing maneh. Wong ngerti kamu tuh banyu. Tak kumpul teko ngarep. Tak kumpul teko isor gak ngarah. Kumpul ping mrono paling gak ngarah ini paling plus rono gak ngarah kene. Wah, kira-kira. Bocor. Aku sudah dikumpul. Kau dikumpul. Kau nempai waktu kumpul. Kriat. Jaluk dipancing. Wong iki kok niku. Ngene iki cara dikumpulane. Dikumpulane. Dipancing terus dikumpul ngono ta. Wis gak sing ditakoni. Langsung kumpul. Langsung kumpul. Wong jelas kok dijawab ngomong. Banyu ini balik maneh. Kriet. Pancing. Tidak. Lah, posane oleh kok dodoli. Kumpan. Ya. Ya apa rek? Dikon ngumpul aja balap didodoli. Gus. Ngompo Gus. Kok ngombel. Ngumpul gak ngombe campur kobokan Kowe iki. nyebak ae kok niku. Ngono ngombe wong bisa. Gus abang. Ya. Atotone abang Gus. Kriat. Oh, mancing. Oh, dikumpul nyemprot. Awan tak kumpul tekan mburi. Nek awakmu jek nyambut
gawe biasae kok. Biasae gawe aku. Waalaikumsalam.